Yuk, anak Malang bersama New Pantura Live Music. Thank you.
Sampeyan teh kudu dik. Aku kan sahabatnya Norma. Iki anakku. Sing gawe ya aku. Apa kowe kepengin tak sak gawe? Aku ya sing nampani. Ya aja to. Ibu. Dalam. Bapak mau kerja dulu ya. Nyapu-nyapu ratan. Heeh. Duh. Sing gawe klambiku sapa? Iki nak klambimu ta, Bu? Loh. Klambi seragamku ndi? Ya gara-gara kuwi anake pian mati. Lah. Oh mati. Matine ning ngadepane ae. Oh ya. Ngene karo kaya. Eh mati. Lah ning ngadepane ae. Jeng kene matine dah. Matine panasan kula apa. Kuwi rek wis kandhani to. Eh melu mas. Dingene ngene kok dikira mati tenan. Ayo mati mana. Ayo kowe iki ya goblok kok gumun. Oke mati. Wong mati-matinan kok mas. Ibu. Eh, kowe sapa, Dik? Kowe kok nyemprot rae iki anakku kok sapa? Kok anakku iki sapa? Aku ora melu. Iki anakku kok kowe. Ayo bae sendang. Lek gawe awake dhewe ya, Dik ya. Ya ya gawe nang angel. Angel kok. Bang Iren apa? Aku wis sak ngene-ngene iki. Ora kacang. Ampun adikku to, Pak. Ya. Anakmu jadi kurang ajar. Kepiye, Pak? Masa bapak ameh nyapu rata dik dastermu? Loh, anak jam bergelap, kelambi kundi. Nak. Jal. Ya Allah, ya Allah. Iki opo ta iki? Anak. Nak. Anak. Anak. Wis. Anak. Kamu kan. Hei. Ah. Wis, senengane milih si Ayu. Lah iki pakane bagus. Lah iki pakane jam bergelap. Lah iki. Tumen bojone wong tuwa ta semar. Ame golek vitamin yo angel. Aku ben aku dingene ketok. Aduh dijengkangake to, Cah. Iki jandane iki sing pakane ndi, sing makane ndi? Aduh dijengkangake, Cah. Janjane sing pakane ndi, sing makane ndi kok padha wae lho. Aku jane lanang wedok. Kowe wedok. Lah anak. Apa aku lanang bae. Wis sak karepmu. Yo. Oke, satu lagu tadi sudah ada anak yang malang. Yes, yes.